Gut. Gut, gut, gut. Die Frau war ja nicht leider. Und dann. Ja, salah kan, Pak? Wah, pernah-pernah istri kasih lo jeblak gitu. Apa nih? Langsung teng ngono lho kabeh. Iso, nggae bae 10 mburi. Tapi mulai iki langsung rene tiket. Lah ya sing ngono ae, Bro. Ya wis iki sak ngono ae, cuma cara yang mesti. Oke, iki kita kan kok ae bisa donasi kene. Promoin iki promo kaya toko iki opo. Iki tiket kok. Nek kesempet. Sama guys. Ini potong rambut tuh tadi potong ini. Layu nang potong. Bola ini tembor. Bolamu. Dani Kartrae.